Pak, Halo, meneng ndi? kasih perpus. Lah aku seneng karo awakmu ki tenanan dudu mergo bondomu. Tapi mergo sampean linget iki. Wat, operane. Kok perpus kok oleh bolot. Mas, bolot kuwi buku gawe nulis cerita hidupku. Ayo mangkat. Mangkat nang ndi? Nang me bolot. Premane. Nah, nek kowe bener. Ngerti omahe bolot apa ora? Rono. Sing bener iki sing ndi? Rono. Iki ana ketoprak iki lho. Oh, ala ketoprak ramen. Wah, ayo ramen. Suen. Mas. Masak. Cinta yang kita miliki suci, sungguh cintaku padamu suci. Tapi ini semuanya hancur. Tapi semua menghilang. Orang tuamu melarangmu untuk mencintaiku dan bilang padaku, tak usah kau mengganggu anakku. Hemadesi. Diro mesake porak karo bolot ki. Lah ya wegah-wegah ora misak-misake lho. Cel iki kancane mang dhewe mosok karo kancane kok ngono. Kancane yo kon metuk diakali tinggal bali rek gelem. Ya kan jare perjuangan teman. Ya. Ngapa apa sih gak? Wis suwi. Suwi njur seneng bolot aja. Iya. Ya rono apa? Ah, iya to. Mesake bocah e. Wat endi? Kono. Lu bentar-bentar kayak apa? Ora ono ngenteni sapa? Lah salah do kepo. Lat. Balat. Apa? Rasa seru lah, mereka nyoba bolot wae. Diceluki ping 3 anu. Lah kok. Ana apa to, Gre? Mas kolot. Hei. Ilang nyong sekolah urung sikatan, urung madar ora barang kok ilang proyek kira anak madang. Ora harus 13 barang ora ono. Gila ana sego-sego temenan kolot. Olah ora ono ning nyore males ki Bro. Ati ora kepenak rak apa-apa ki. Kantang. Gara-gara semingi ke? Oh, ngono dak to. Yo ki yang ngeng parane kakang nih. Ketek. Iki domah do guyu. Lucu kuwi. Lucu kok. Wes, ki yang solusi. Piye? Men carane iso tetep karo Lisa. Ono ora kan solusinya. Lu mikir loh, Apa kudu? kudu kok. Kancane wis mikir kok. Ketemu? Ya urung. Kurang rono nek urung ketemu ke pelaku mojok. Tekan kono? Ya iya kok. Hei. Rakan pojok kono nih. Kene iki. Ketemu burung ada rono ke? Yo blas. Dah.
Mesti kan mau nek kiye, nek pancen ra pikiran berarti asik tan pojok kono. Nyatane padha ora ketemu ke. Ini dasare nanti pikiran kowe kok. Weteng lho tanggone ki. Ah, sampe kira sik genah to, nyungkit tenan. Wis ki solusine. Lah kakane sing ra setuju. Kakane sing colek. Yo ge apa nek kakang nih? Ya sok-soke dipajang brumah ya luwe. Emang sudah nimbal buku nek ki saka Edine nyong. Ide. Oh iya ide. Adine sing dicolek. Nek gelem nang ndi? Nek ira ra gelem tak openane nyong. Ya aja nek gelem ngene kok. Aja. Remanendi melarang bisa cintai peluk dan bilang padanya tak usah kau mengganggu adekku Madesu. Kok anarkis to model. Ora ana lagu liyane, Po. ngongkol. Sa. Dalam Mas, pripun? Galeke kopi telu. Nggih. Siji nggo gula. Yo, tinggal sedilo. Meneng di Tuku janganan. apa, Bos? Tuku janganan. Gak no ibu negara jak Bali. Sok ra patut. Pancen. Ayo ya dene bos ya. Iya, Jan. Jane tau aku dulu yo. Lumayan to. Saiki bolot. Sa, Dalam Mas. kowe seneng tenan rebol lho. Nggih. Apal nomere ora? Apal. Kowe kangen? Nggih kangen. Tak sile HP nyong. Dihubungi, perjuangke cintane. Nggih Mas. Sing ra oleh kan Mas Endi to. Nah, aku Mas Gandul ndukung. Tak dukung nek cinta tenanan iki. Perjuangke, kok ditelepon. Kuwi sono ana kuotane kuwi. Nggih Mas. Kono mlebu, aja ngasih konangan Masmu. Nggih. Persuwun nggih Mas. Nah, konangan dibanting HP ku boros. Kita menang rano suka-suka pola atau panganan lah yang men ruwet-ruwet lho lah. Ora ana njol. Kadang iki mau kira enak mangan yo nggih. Ayo ora anak mangan yo sing ngeleh kok. Yo kuwe dombe entekake. Iki lah wedang wing kae semute lah warai kembung. Ora marah. Jol. Apa? Perang nunggu. Nunggu sego. Nunggu dosir. Pangan. Wong liyang. Kae, Cung. Ilang gagas. Kangkung gawane. Jangan dhisik. Nggih. Wis. Wah, ya anak buah sangar juragane ya tuku kangkung. Jo, Dinas ben ra monoton ini iki. Manual. Monoton. Oh iya, Ding, manual. Monoton. Kalau gigo sandalin deh. Sapa lah? Sing harus ini. Jangan ngomong. Halo. Assalamualaikum. Niki sinten? Waalaikumsalam Mas. Niki nduk. Endok. Oh, endok. Kopi tau mami. Tak wira diangkat. Tak telepon dibalas. Niki nomor sinten? Nggih, niki wau diambil HP Mas Kuncung kali Mas Gandut. Walah, aku api yang temen. Udah setuju apa? Kalau hubungan dhewe. Lah sik mboten setuju kan Mas. Pancen premane. Nduk kangen banget.
pengen bebarengan kali Emas. Ah, kok Emas toh? Sayang. Ya podo, Duk. Nek kangen nyo pengen bebarengan karo Samang. Ini wae. Bagi tak petuk, saline dicepakake, mbah di tas, nyo tak matrono. Yo. Nggih ampun Mas. Nduk tak siap-siap riyen nggih. Cocok iki Ken. Nah, iki beneran Ken. Loh, ning rawani dhewek. Hah? Temenan, rawani dhewek nyong. Karo jarak buah kok. Ya nyong arep kan melu nyong siji, anak buah sing lemu. Kira sing ndi? Ji, asake. Sing lemu. Yo, damarake yo. Iya siap. Pakai mangkat. Yes, des. Saya sudah tinggal. Eh? Angel tuh, Mat. Jangan rewel, jangan jabas. Rasa rewel langsung digas. Gaspol. Demi cinta yang membara, demi kasihmu pada diriku, ku yakin kau takkan lupa, penuhi janji untuk berjumpa. Demi cinta yang membara, demi kasihmu pada diriku, ku yakin kau takkan lupa, penuhi janji untuk berjumpa, penuhi janji untuk berjumpa, penuhi janji untuk berjumpa. Rono nganan. Jangan mbok lurus ya. Yang jalan nganan rono kok ngelurus. Jalan ribet. Yo kisah jalan nyong kok padha. Ribet ora pertentangan. Tadi beres sih. Loh kan, aman kan? Siap. Duk. Sayo, asik. Kita asik. Ken, loh. Amin. Hah? Aman. Seneng matane dak baline kepriye? Iya. Dikon mlaku ki. Ini kelewat kono ke. Den kon ki. Tegekan. Ayo didolot kono. Ya ayo. Nah, apa coba sing mletek iki? Atraksi toh biasa. Apa bos? Kalau cak loro mau, Apa? ae kan badane bolot. Yo apa? Aku tetep curiga iki. Sudon wae kowe iki kok. Sa.
Napa meneh, Bos? Tenan to, Lisa ra ono nang omah. Aduh napa, wis gede kok, Le. Kelambine barang ra ono. Dilondri. Iki mesti nang omahe bolot. Ayo Rono. Susul. Yang tapi Kita api. Ki, Bu. aku ngerti, Masku ngerti. Rasa wedi. Insyaallah tak bahagiake. Seneng dhewe sing ngrasakake. Udu masmu. Masmu rene yang tanggung jawab. Iya yang, aku percaya. Tenang, sementara dek nang pawon sik ben aman. Yo. Nggih yang. Dene kaki wedi sampe mana ya? Sok apa sing wedi? Ayo, Kaget kan implai kok. ini ora wedi sampe mana? Wah, rawan anak buah gede-gede kayak Edian. Gimana kan hutin-hutin blas. Oh. Anak buah itu gede-gede ya. Kene nek cuma tuh gambar. Edian. Sing bolot yo dek kekalang baru iki ngapusi penjol. Kok ngapusi apa ngene iki? Ngakali penjol. Aja cek kurang nggak penjual. Ayo. Sika. Aduh. Sika malah glewah-gleweh. Sekon itu coba. Sekonyong-konyong kader. Bar nyolek yang bolot. Lumayan. Sing nyolek bolot nyongkon ngeter karo beken. Kene poin opo mayan. Aduh. Ayo kene cah telu biandut le malah trono baline kene malah kon mlaku. Lot. Rene. Ngopo? Kancane. Yo dhewe wae kok. Lot. Hei, Rene. Lot. Pripun, Mas? Kowe ngompet ke Lisa yo? Mboten. Yakin mboten? Aku apa kuwi? Niki ngutang Dek ki Mbak. Ayo bali. Ayo bali. Mas, emah. Ayo bali. Emah. Jadi siji kok kandhanane angel. Kok niki mboten kurun masuk kok kurun mangsul to? Benteng mriki mawon. Oh, iki pemuda Madesu. Masa depane isih suram ora jelas kok. Wani-wani ning anu adikku. Mas, Lisa bagiane kalih kula. Mas, jika fisik dan materi dijadikan ukuran, lantas apa Tuhan menciptakan hati? Ruwoke. Pembelani bolot kap. Yen kowe cen seneng ro adikku tenan, tak tunggu wong tuamu. Tenan, Mas. Tenan. Direstui, tak restui. Matur suwun, Mas. Lisa! Wis rampung. Roll. Action. Ngopo coba sing mletek iki? Opo? Atraksi paling. Kait, aduh. Action.
Preman. Terus saya gitu biasa. Rata-rata. Action. Rasa betindo. Ayo, lali nyong dihadapi biaran nggak sama kita jawab sih. Yo, bang yo. Roll action. Ini nggak sego-sego lah. Orang ada ono. Kayak nih. Roll action. Lagi mesakake pual bulat ngono kae. Dia kok yo kobrang ngomong berda kali on mesakake. Jangan cinta lu. Alah cinta-cinta nih kancane ning korban ae gah yo. Wah, aku nyong jalan ya. Nyong pergi kan joke. Rasa kan lah. Premane ngaciwis, premane ngaciwis, premane ngaciwis. Matur nuwun, terima kasih untuk rekan-rekan dari Ngeciwis yang hari ini alhamdulillah bisa kolaborasi dengan judul Madesu. Part satunya ada di Magic Kombar, part 2-nya yang lebih seru ada di Ngeciwis Channel. Oke. Matur nuwun juga kepada siapa nih? Pak Pingun. Pak Pingun. Ya, Pak Pingun matur nuwun. Dalamipun diizinkan untuk diusahakan oleh rekan-rekan semuanya. Pak siapa lagi? Pak Dori, Pak Dori matur nuwun. Tidak lupa juga Pak Utik. Mas Suri. Mas Suri terima kasih, Pak Utik juga terima kasih. Kopinya banyak sekali. Matur nuwun semoga ditambahkan rezekinya. Amin. Jangan lupa part 1 di Magic Kombar. part 2 di Ngeciwis Channel.